prayogakno lungguh pira Gunes wicarane banjar pati kudoning kabeh para prajurit ing Kabupaten Grati. Kowe kabeh padha ngaturake bekti-bektimu dak tampa. Puja pangestu kowe tampanana. Kula tampi asta kekalih mugi netesaken jimat Kanjeng. Ing kene ana sing kok aturake apa ora? Boten wonten Boten wonten Undhaking prajurit undhaing prajurit ana apa ora? boten enten. Ya. Sing baku ngepasi dina Piswanan Agung ing Kabupaten Grati. Aku mbutuhake jangkeping para prajurit. Najan to dina iki ora ana sing kok aturake, ya ora dadi apa. Mbok menawa Piswanan ngarep bisa kok aturake. Ampun wis tawon dawuh. Bali marang sira Patih Bandarpat. Dadi Bandar Sebal. Celak notol rasaning penggalihku kadiparan pawaretane ing Kabupaten Grati kalenggani kita. Ngantepaken aturipun prajurit ing penjantan. Saestu Grati wekdal menika tentrem ayem gemah ripah katata lan nyatenipun wewangunan ing salebetipun negari agung lan ageng. Wewangunan papan penembah, papan pamulangan lan papan pariwisata menika sampun boten nguciwani. Nanging kabeh iku mau aja ruwangsa bombong rasa batin. Nggih.
maju munduring negara. Asor luhuring negara. Kuwi mono ora gumantung marang nayaka prajane ora. Uga ora gumantung marang pengayomane. Najan kepiye wong cilik kae yo duweni rasa tanggung jawab nyengkuyung doyong lan jejeking negara ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti waton kabeh iku kukuh lan bakuh dadi sentosaning negara ing kabupaten kejaba saka nggih tenane ana bab sing bakal tak blakake marang kowe kabeh Wis Jatipati. iya Menapa kula lan prajurit pikantuk pijantan. Anane dina pisuanan iki tak asekake jalaran. Kowe kabeh kudu krungu lan ngerti undraning perkara. Ing Kabupaten Grati kabah perintah ngersa dalem. Sinur Prabu Bromartunju. Iki manut petungku. Wis ana 3 rambahan nggonku rasuhan ngersa dalem. Sinur Prabu Bromartunju. Apa to sebabe? Lah menika sebabipun napa adat saben panjenengan tansah asok glondong panganan menawi mboten wonten tartamtu wonten sulih ingkang badhe sowan wonten. Pancene kaya ngene. Aku wis ngerti lari aning lelakone wong tuaku. Yang sepuh panjenengan Ya Rama Dipati Haryo Subandar. Jebul sedane kuwi ora kapundhut yang wis dewasa nanging sedane wong tuaku ya Rama Dipati Haryo Subandar kuwi dikrenah dene wong Majapahit. lho Mongko jejering aku kuwi anak lanang. Anak lanang kae kudu nduweni rasa tanggung jawab marang wong tuwa. Lho, upama kowe dadi aku ngono piye, Dik? Gusti Adipati beruntik rasa manah kula gempar rasa manah kula pramila saking menika kangge tanggal jawab kula mujudaken tanggal jawab kula badhe tumuju wonten prajurit upadi tiyang mejahe ing Bagus. Yen kabeh kaya ngono, Dik. Nggih. Pisan aku bakal ngudita sedane wong tuaku ya Rama Dipati Haryo Subandar. Sing kaping pundho tak niati aku mbalelo ing kula Majapahit. sengkuyung kula sengkuyung Pun kakang sing teko yai. Sopo kae, Dik? Sakrawuhipun Piraka Patih Maudara ndaremel rataping manah kula jalaran panjenengan tumapak wonten ing Kabupaten Grati boten cecala langkung rumiyin menawi panjenengan paring cecala mestinipun kula saged utusan prajurit supados papak panjenengan wonten tepis piringing Kabupaten Grati. Yai Dipati Bandar Subang. Nggih, bareng dawuh. Ketok tumraket nggonmu mitrana marang pun kakang. Pindho renggang gula kemepul-pulut. Ya. Ya mung ngene. Tekaku ning Kadipaten Grati pun kakang nampa dawuh saka ngersa dalem Sang Prabu Bromartunju mung supaya nyuwun kateranganmu kapidung wis ana 3 rambahan sliramu rasa negara Majapahit malah palungguhanmu nyangkono bebasan nukul gagah lulungan ya Nggih.
Badhe kula wangsuli menapa wontenipun? Napa to sebabipun Bandar Subali Bupati Grati boten sowan wonten negari Majapahit? Jalaran rumaos statu sak lebeting manah kira. Perkara apa ya? Perkawis sedanipun Rama Dipati Haryo Subandar ingkang rikala semanten dipun krenah kalian tiyang ing Majapahit. Mongko kira apa? Kula niku jejering anak lanang. Jare simbah kae kekudangane anak lanang kae yang bisa mikul dhuwur marang derajate wong tuwa, mendem jero marang derajate wong tuwa. Mongko kula niki pun ngertos sedanipun Rama Dipati Haryo Subandar cetha dikrenah yang ing Majapahit. Napa kula mung cekap pinggih jigrang sila tumpang menawi kados ngaten. Lajeng kados pundi rasa tanggung jawab anak lanang kira? Subali, karepmu ya bener. Ya bener. Ning aja nganti kasurung marang nafsu. Di aku lan kowe iki padha-padha nayaka ing kraton Majapahit. Yen bisa kowe tak emutke. Syukur bagai yen kowe gelem anut tining jaman kang wis nyata. Jeneng wong urip kuwi tetep bakal yo mati. Mati wajib mungkin wong urip neng mati musuh kuwi maneka warna. Yai. Ketok bekti tumraping anak lan bapak. Ning mbok yo digalih. Digalih kanthi ngambaran tirtaning kawicaksanan. Deleng sak burimu. Sebab apa? Yen nganti kuwi mbacut. Jeneng perang tetep wong terkejung. Kaos orang ngerti kendang itu perkara tetep padha mati merga sandata kang tanpa mata ya. Matur suwun sesorahipun. Cetha kiraka patih mau dorok ngeman dhateng kula. Nanging emanipun marang sinten kemawon ingkang sesorah dumateng kula. Babar pisan boten kula gagas. Kula netepaken balela ing Majapahit. Kadipaten Grati minangka badal wakil ing kraton Majapahit. Tekaku ora disuga ning dlengen kae Praja Majapahit sing pirang-pirang bergodo. Yen kuwi isih mangku ora ketan ratu. Dina iki tetep rodo paripaksa. Mas
janji. Kudu ngranges bali aku. Beteng iki kandel badhe kok sempur. Tak rusak.
saiki wis kelakon kowe ketemu kelawan aku Papan. Apa ya kowe ora duweni rasa kangen karo aku to? Yen perkara kangen tak empet kok Kang omah. Lah kok mbok empet lho. Lah tak empet rak mergorong ketemune lagi iki. Saka omah tak pikir wah mau ketemu. Atiku seneng. Tibake ketemu tenan. Kakang. Apa? Yen bab perkara kangen kuwi ora usah dikandhake, Kakang. Ora dikandakno piye to? Oh, kudune sampean iki wis tanggep. Anane aku ki ning kene ketemu karo sampean iki mesti wae dak yo kepengin. Lho piye to, Kakang? Jane aku iki pengen Perkara kiku kaku ngalah. Paton aku iso nyawang ngene. Sampean yo ketuman kok, Mbak Yu. Apa di? Nek aku pengen ngerti kelawan kowe sak keloro. Iya, Kakang. Jane wong loro kowe, Lastri lan kowe Santi. Iya, Kang. Kowe iki umpama tak Aku wejane timbang Mbok Wayono alo gomblo ae kok, Kang. Lah kok kowe milih gomblo lho. Lah iya no. Lah timbangane atine dibagi loro. Lah arung gomblo tak ijeni. Gomblo ki wis Iso tuwa tak ya. nggawane tas. Ora apa-apa, malah aku seneng sing tuwa. Lah iya. Mbak, Malah aku seneng sing tuwa ndang mati. Kakang. Apa? Yen sampean iki duwe bojo loro antarane ngaku lan Mbak Yu, Iya. sampean kudune adil ya, Kakang. Adil. Aja nganti sampean iki bancide lan banciladan. Adile kaya piye, Lastri? Dina kuwi lek ana 7 to, Kakang. 7. Heeh. Sing 3 dina kanggo Mbak Yu. Sing 3 dina kanggo Mbak Yumu. Sing 3 dina kanggo aku. Lah sing sedina kanggo Sing sapa? sedina kanggo aku meneh ora apa-apa, Kakang. Ngono kuwi jenenge ora adil ya. Ngono. Mbak Yumu 3 dina, kowe 3 dina, sing sedina ya tak nggo golek sing liya ra ngono. Aja to, Kakang. Dinggo pijet bae. Repot, Heeh. Ndak dengek emat, Kang. Dengkek kok dengkek wong isin kok dengkeken lho. Ya ora, Mbak Yu. Lah nek kangen aku ora dengek. Yo ora ono jamune kok. Apa jan? Sastra dilihat jamune. Kowe sabar lan nerima. Lanang siji wae. Kakang, Mbak Yu.
Tegese piye? Cendek trembel Kakang. Kang, sampean roso iki umur 30. Sampean kok umur 50 nderek. Umur 50 paling ya lho iku. Boyo. Boyo ngalor. Sampean mesti wis boyoke umat Kakang. Ya ora apa-apa ancen wis tuwa. Beda yen isih enom. Ya ora Paling dalem ora tuwa kari nggowo, Kang. Aku nggowo bantal sampean nggowo tegel. Kok ngono ta, Mbak? Ora dadi apa ning kudune padha. Wis ora apa. Iki yo ngono. Wong wis duwe calon bojo kok isih gratis. Aku mbok niliki Kakang. Ini wong rupane wae gediri sapa yo ora wedi. Kebone iki lanang apa wedok? Ana manungsa ing alas Tunggarana. Bener. Ana manungsa ning alas Tunggarana. Apa kowe? Sapa kowe? Aku Pramono. Aku Pramono. Kowe Pramono? Ya. Sing kuwi sapa? Aku Santi Adelia. Santi Adelia. Sapa? Santi Adelia. Mau wedi ya? Sapa? Sing cedhak. Santi Adelia. Wis sembrono calon bojoku kok sosor ae. Salam. Takon aku ora, Bu? Takon aku ora. Aku mau takon kowe. Tenang. Engko nek kenal mudamu lemi. Kowe ape nyunatno anakmu. Sembrono. Ateni wong. Kenalan lah, Bu. Aku durung kenalan kok. Kenalan sih. Aja medeni ngono. Sapa jenengmu, Nduk? Diwanohake ya, Bu. Aku Lastri, si milikiti, prikitiu, mlebu kandang disletak sapi. Kok jenenge wong sak ente kok kabeh. Aduh, Kakang, aduh. Wis syukur kono. Enggakno wae. Oh, Jadi jenengmu Sukarti, Omam Pati, kowe gene mie ya. ora, Bu. Sapa? Kowe ngemiki ana regete apa piye to? Sapa? Aku Ya. Lastri, si milikiti, prikitiu, mlebu kandang disletak sapi. Ora mati kowe dicetak sapi. Jauh Kakang sampean sing nulungi ya. Mengko dhisik to. Yen tak sawang tenggak mendhuwur kaya dene kewan. Neng tenggak mengisor kaya dene menungsa. Sapa kang dadi aranmu? Kebo Marcuwet Maramoyo. Lah sing siji kae aku Kebo Marcuwet Maratuwa. Lho, Maramoyo karo Maratuwa. Iki piye to? Ya. Kowe lajikaning papan panggonanku alas Tunggarana. Malah kowe ngomong wadon Pramono. Kebo Marcuwet. Yo sing gedhe pangapuramu. Mergo kabeh mau aku ora ngerti. Iki kok yo bocah wadon loro iki calon bojoku. Kowe kaget. Bocah
kepengin mangan aku kowe. Kowe kepengin mangsa karo aku. Iya. Kowe iki kleru. Aku ki menungso dudu pangananmu kok malah arep mbok mangsa ki piye to? Woi, la Jawa. Durung ngerti di. Awake pangan apa durung ngerti apa. Panganmu apa? Panganku daging mentah. Ngombeku getih. Lalapanku sempole perawan. Aku wis ora perawan kok Kang aku mbok icipi kok. Iki gelemo kowe dadi tadah kula mangsaku. Yen aku ora gelem, Rudha paripeksa ayo. Aja nganti kecekel, aja nganti mrusuh. Kowe ora aku tahan ya. Kowe iki jane mripatmu pitu ta piye? Kalih. Hah? Pripat kula kalih. Cil leres. Pitu ki tegese Oh, ngaten. kaya HI. Nah, ini kok picak. Picak. Ora pitu ya? Boten. Dalan semono ambane. Tengah alas iki dalane ora ana watese. Lho aku tabrak. Nyun pangapunten kula mboten jarak. Mlayune kula rak mundur niku wau kalih adik kula. Nyun pangapunten. Anjing. Iya. Iya, Mbak Yu. Wong mlayu ki ra ana sebab musababe. Nggih. Tegese mlayu ki digoyak kewan galak apa dioyak sawijining menungsa. Kula niki dioyak sawijining duka kula ora iso ngarani. Tenggak mendur niki sawijining kebo, tenggak mengisor sawijining menungso. Anjing leres niku. Medeni. Niki Lah wau. kowe ku mang kowe wong sakloron. Nggih kula ajeng dipangan, jare mangan ini ku getih kalih daging. Wih, lah, dadah. Lho, malah Lah kok kaget. jenengan kaget? Ya takut. Takut. Lah niki wau. Sampai niki sinten? Durung ngerti. Dereng. Tepungke. Nggih. Sinten? Iki mono piyayi nomor 3 isih Joko umure 47. Yai nomor 3 niku pripun? Oh, tegese iku Majapahit sing nomor 3 ki aku. Pangkate napa? Ratu Patih Tumenggeng. Oh, Gusti Menggeng. Ah, itu mas kebenaran. Anjing. Upamane kowe tak tulung ya to. Nggih. Saya aku nyang omah iki durung darbeni bojo. Lah karepe sampean? Ya tak tulung ngiras-ngiras ah. Lho. Kiras-kiras tegese pripun? Ya kowe tak tulungi selamat nyawamu, ya selamat uripmu. Lah kowe tak pek bojo pangkatmu sik wong nomor 3. Alah ndak kurang lho. Eh, Sampean ndak kurang Apa? Kang aja mbok jotosi yo. Apa ora tak jotosi wong lanang wani ngedai karo kowe? Kang, Apa? sampean kleru tampa. Lah kok kleru tompo? Kok nak lakon sampean getun lho, Kang. Kok iso kondo getun? Iki sing nulungi aku karo adikku Lasli. Iya, Kakak. Iki sing nulungi kowe. Sampean Jenenge sapa? pisan. Kandhano. Bae Yai ning Majapahit nomor 3. Si Joko. Sejoko. Umure. Umure lagi 41. Betone Itu, Mbak Yu. Ini rebut pon. Kene rebo kon jarak 14 Rebutnya iki medeni. sepintal, Kang. Lho, kok medeni piye, Medeni Kakak? jarak 14 iki Kok medeni. iso jalaran? Senengane wong wedok. Aduh, bisa Sampean aja. iki lho. Lho jenengane ku Gusti Menggong ing Majapahit. Tumenggong Majapahit. Waduh, nyuwun pangatku. Waduh.
jungkelno iki piye to? Karuan sampean ben jungkel kok, Kang. Matene wong. Gusti Menggung, Piye? nyuwun pangapunten kula niku mboten ngertos menawi sampeyan niku sabiyantu kalih calon bojo kula sakloro. Piye? Kene mono iku piyai geleme tetulung jenengku Haryo Jejetan. Nulung ngamel nggih. Oh, ngibadah. Nggih. Tak duwite ya lah. Niki wae ora ngatur. Piye? Kula niku nembe seneng-seneng kalih calon bojo kula. Teng alas Tunggurono. Iki calon bojomu? Nggih. Wah, ya Kula calon bojone. Bagai siji kene. Lah nek purun ya monggo. Kok Kakang. Niku Ngaten wis nggih. ana. Oh ya. Nggih. Kula niku dioyak-oyak pawujudane niku gegirisi. Tenggak mendhuwur niku kaya dene kewan, tenggak mengisor kaya dene menungso. Arane niku kebo marcuwek. Kok kaget jenengan? Ayo wong sak wujuding kebo kowe kok mlayu. Cah wis ana suket, dami sing berah, dipakani sing akeh. Ha mesti dhewene Niku nek umume kebo. Lah niki mboten umum. ora umum. Madange niku malah daginge menungso, ngombene getih menungso. Lho kula niki kalih calon bojo kula ajeng dimongso. Iki sing bujang karo kowe. Wis, Wis, kowe arep panganan. Daging koalot getehku ora enak. Ana apa? Kokong. Eng mangkone dia. STOP. Go kebo. Yen kowe isih kepengin yen mangan kuwi daging menungso tak kandhani. Ya, ana ing berarti daging akeh. Teh berak. Sing seger-seger sosone kabupaten berarti to. Yen kowe bisa mateni karo adipatine kowe tok ganjaran. Kowe sapa kowe? Aku iki piyai pangkatku Temenggung, ana ing Majapahit jenengku Haryo Jejet. Oh, dadi pangkatmu Pak Gentung. Pangkat kok Pak Gentung kuwi apa iki? Mula sangka kuwi yen kowe isih kepengin menungso uripmu uga bakal kepenak. Piye? Kalau yang berarti ya. Kula saka kowe mangkone. Iya, Kokong. Kowe iki bisa ngomong gambir seketi. Yo, Hah? Berarti Kabupaten berarti. Kabupaten Berarti. Iya, Kokong. Awak dhewe bisa mulya. Nek perlu bupatine Grati dipateni, dijuadok, negarane dinggone. Nek kowe ngapusi karo aku, ditono aja takon dosa. Takon tak colong. Aku Temenggung wong sing lempeng galeng ora tau dosa tak kandhani. Iya, cok suwe. Udal Grati. Aku tak teruske laku, tak ngawak-ngawaki kebuloro kuwi mau. Kowe bali nganggone iki desamu. Ngeten nggih. Menawi panjenengan menika sampun sabiyantu kalih kula nilake kebangun tanpa kepingan. Kaya ngono. Desa kula cilik. Wis, ngono. Wis siwaran. Ayo, ayo. Ayo Kakang. Mas
wedi karo aku lan kowe. Iya, Pak. Pero Iya. terus Ning kene malah do brian karepe dhewe. mergo aku ngelit, aku ngelak. Jane kowe iki sapa kok beda kelawan aku, Aku kebomar suwe. Marjuet lah kae. Aku marcuet loro ngono. Apa karepmu marjuet sak kloron tumapak ana ing grati, Kepengin ketemu kawan Ipati Grati Bandar Subang. Bener. Yo ing dina iki kowe wis ketemu Bandar Subali. Ora ana lorone, ya wong siji aku Bandar. Kowe kudu mati saka tanganku. Ya, Raglak ragam tak ombe. timbang aku mati sangka tangan